Aku jane usahaken nang takim iki. Wingi duweke mari tak jepit 250. Duh, tibake ku duweke mek kariku tok. Tapi wong takim iki kancaku mulai cilik, kanca cedhakku. Nek ngapusi wong liya, engko aku dilaporno dihukum. Nek ngapusi takim, ndak ira dilaporno. Mosok pati tega nglaporno kancane dhewe. Kanca cilik maneh. Untung ana mingkar sitok rek. Rezekine takim. Ngene-ngene aku sik saken nang takim. Ndak tega ngasirai takim. Ndak mentolo, temenan ndak mentolo. Aku ngomong ndak mentolo, tapi aku sping piro ae ngentutirain takim. Lah kayaknya bumbu ini anti enak lah. Tak perlu cek rugul kabeh bumbune. Nak opo masih tidak tangan didik campur keringet. Tak kira mati. Enak yes. Oh iya, aku duwe ide. Ya opo sekiranya takim iso nurut nang aku. Pilih. Tangan iki durung wis sedinoan. Nurut le nang aku nak. Masih aku dudu bapakmu kan nurut saiki nang aku. Wis. Mana rek? Waduh, banyune mati kon. Padahal sik tas iki urip. Tapi manjane ndak keteman rezeki. Dares arek. Wis. Ngene iki biasane ana banyu. Sedeng saiki dibutuhno ndak ono. Iki ndak ono. Duh. Oh, iki ono rek. Nah iki ono mek titik. Duh, titik nemen rek. Kurang iki. Ya opo ndak cukup. Golek tambah-tambahan banyu sih. Nah, iki banyu kobokan. Tak opo wis. Tak kira mati. Takim lo kuat. Wong biyen cari ibune nyidam banyu kobokan. Wih. Sakjane masih budak, mariki kan dikai bumbu. Ndak kira ketara masih budak. Oh, tiba elek dipanasi ilang budake. Iya. Waya nyemblung nomi. Saken takim keluwen. Panas rek. Masih banyak kobokan. Enak bambune. Mateng iki wis. Panas rek.
Iya. Banyu kobokan dibuat nang banyu kobokan. Tadi mini tak wis. Sendok iki padha ae wis masih rusuh. Ndak karo mati takim. Oh no. Tak ulet sih. Wenare ambune rek. Masih mabuk, masih banyu kobokan mang tak gawe. Wis. Oh, terakhir sentuhan terakhir. Pangan lek saiki iki. Loh. Sing enak iki gawe iki. Gawe entong iki cocok takim. Cek ndang mari mangane, ndang mulih. Hey! Tak waras sendok kuntek wis. Empo nanti ilang ngono tok wis. Masa tak gelem takim wong kari mangan. Loh, turu arek iki kon. Aku turu temen arek iki kon. Kancane masak soro-soro. Kok jeragan ae rek. Lain arek wis. Enak-enak ngono. Rene njaluk mangan, dimasakno, enak-enakno turu. Wis bayar iki. Dapakno enak arek iki. Tapekno sego dhisik ae arek iki wis. Mari kita kerjai iki. Ngene-ngene kaya gati nang kanca. Sego cepak, mie cepak, wonge dekok. Ya Pak, no arek iki sing enak. Oh iya. Aku cara sekiranya arek iki tangi. Wah, sindek. Tak opo wis. Iki sing arek tangi. Wis. Rasakno apa pilih. Aku turun sikatan belas sih sedino. Odol kontek. Ndak tangi arek iki rek. Pancen ndak tangi masih tak kaya apa rek. Ya opo iki? Ya ngene ae wis cara satu-satunya. Tangi iki. Opo gerak? Untuk mana kon? Mangan. Sopo ngentut ndak mangan iki ayo. Ambune le. Mangan. Wah, nyale pangan iki le. Wah, jene kon baik hati koncoku temen le ngene kan le. Sun yo. Tekno wis. Luwe aku le mulai mang isuk ya enggak mangan bas aku. Loh. Endi sendok Jun? Yo iku wis. Entong iki. Iya, cek ndang wareg kok, ndang wareg. Ya kena Jun mosok aku mangan ambek entong. Mbok kira aku iki lambene sak dan geden aja. Jun. Ambekmu mbono, Bro. Wis pangan. Sendok kontak kabeh. Wis iku wis sak onoke. Oh ya Allah, ya Allah. Sementing kan mangan. Iya le mangan le. Tapi Bismillah. Lah, tak doa. Kagak boleh. Ya wis entekno le. Luwen aku. Tapi kok kayak mambu minyak kayu putih. Oh, perasaanmu tok le. Iya ta? Iya, kabeh yang ngono ngambune mie apa kate?
Tapi nemen lho. Enak tapi sih. Paling gara-gara kon keluwen deh. Entekno wis. Iya paling. Sing arek wis le, aku ndelok awakmu mangan ngene ndak teko tak akan. Entekno wis. Yo. Kon kanca kuncine yang terbaik nih. Kanca mulai cilik ini yang Iya. mana-mana ya. Iya. Enak le. Enak ya. Enak le. Lek aku sing gawe ya enak. Iya, masih mambu minyak kayu putih ini. Yang penting kan enak wis. Enak. Lek kurang iku le. Enak. Entekno ndak apa-apa le. Iya. Lek ngoyok-ngoyok ya opo sing tak gawe le. Wong wis seru kene iki pengangguran. Wis iku wis ono alhamdulillah, tak keterusan. Iya. Ya boleh, enak le. Enak. Terus gak mengtok kan. Mangan aku sih. Kalau gak ngomong kesel aku. Kalau tuh ngombene dono nih. Entek banyuku, wis iku wis entekno wis. Wah, Ngombe apa? nduk omahmu dhewe kah? Apa kabeh dono kan? Omah kan. Enak yo. Jun, coba ngomong tok ae kon iki. Enak-enakno katene mangan iki. Enakno le. Aduh. Kayak le lembut ngisor le. Iya, lu ngono dhewe. Enakno koyo omahe dhewe. Anjen omahku iki le kon. Iya. Wah. Nih, entek. Desi kok jeragan ae, mari mangan dilungno. Pembantu aku. Aku dapat kon lagi nih. Iso ae kon iki. Tak balekno sik. Opuh. Padahal banyu kobokan tak kaya nggodho Bang Rek. Mantar ndak apa-apa ae tak kimi. Mantar kuat ae weteng guys. Loh. Iki ono banyu. Bapak wis cek nih bawa keseret takim. Cek ndang mulai ngombe nduk maya wis. Emang repot aku tok. Aduh. Kok ora wetengku yo. Wareken apa ya opo iki? Boleh mbok tes paling cek akeh. Loh, apa kon Kim? Loro wetengku le. Kok iso? Embo. Mosok pulai gara-gara sik tas ha? Embo pulai ping loro iku. Iya, Wareken paling yo. Iya, kewareken paling kon. Mangkane lek mangan iku dikira-kira le. Lek ngene iki loro wetengmu wis kewareken. Ayo. Aduh, tak agak le loro le apa? Tak balik sih aku yo. Agak balik. Yo, loro wetengku le. Enak rek. Mari mangan wareg balik. Aduh, balik aku Jun. Le. Ndak salaman sik ah. Wuh, kon iki ono ya. Aduh. Loro nemen aku rek. Tak kroso sampean bengi wisan kon. Oh iya, sandalku pedul yo. Lah iki kan sandal apik. Wis pemungkas dono aja. Loro rek. Aduh. Waduh. Tapi loro weteng tak gendeng arek sik tas iki. Mosok salaman mbek aku dik wambung kan. Tanganku dikira yai paling aku. Payah tak wis. Mantar ndak apa-apa arek rek. Mosok gara-gara banyu kobokan tadi. Wah. Anjeno apes tok lek arek takim. Ndak diambung rezeki blas.